Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alhamdulillahillahi hakku hamdi والصلاة والسلام على خير خلق سيدنا ومولانا محمدين وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق Walhati ila sirotikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'ad hadarat al-mukhtaramin wal-mukaramin para alim para ulama para sadid wal ustazah ingkang tansah kula hormati nun tansah kawula mulya akan wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Mujib ingkang tansah kula hormati nun inggih ingkang kawula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun wabillahi khusmateng akhin alkiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Isa Ansori ingkang tansah kula hormati nun inggih ingkang tansah kawula cadhong barokah doanipun wabillahi sedaya para Rama Kyai para Bapak Kyai wonten ing telatah sekerikil paraan-kauman uman ingkang boten waket dalam sepat asmo karimi pun sahistu, boten ngirangi rosna antim lo, ingkang kolo pundi-pundi ingkang kolo toh hati nuninje ingkang tahat kinormatan. normatan wabila forum komunikasi pimpinan kecamatan paraan, an wabila bapak camat atau yang mewakili bapak kapolsek atau yang mewakili saking babing kamtipmas dari sektor kecamatan paraan, Bapak Babinsa mewakili saking Koramil Kecamatan Paraning Kantang Sakula hormati. Wabila khos dematan sedaya para pengemban pengembating projo, para punggawa-punggawa ning aparatur pemerintah kelurahan para ankauman. Wabila khos dematan panjeninganipun, Bopo Bambang Sumartianto, selaku kepala kelurahan para ankauman, wonten ing telatah para ankauman, soho ketatim penggerak PKK, beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. <Syukur> Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak ketua Kemde, Bapak Gede PPD, Bapak, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, Wanten ing kelurahan paraan kauman ingkan tansah kelur mati nuninji ingkan tansah kawula mulia akan. Wabil akhos dumateng keluarga besar MWC Nangdotul Ulama kecamatan paraan. Wabil akhos dumateng Tanfidhiyah Uki Surya Nangdotul Ulama Inggih, Kecamatan Paraan ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil khusus mateng pimpinan muslimat nang dhotul ulama, pimpinan fatayat nang dhotul ulama, keluarga besar PAC GP Ansor wonten ing Paraan, Ibnu IPPNU rencang-rencang Banser ingkang tansah kula hormati lan injih ingkang kula mulyaken. Batan supaya dematang jamu yang maulid sim tuturor ingkang kalau bangga akan. Wabil kepada ketua panitia penyelenggara. panjenenganipun pun Bapak Guntur Rahayu dan seluruh keluarga besar jamiyah yasin bapak-bapak, jamiah yasin ibu-ibu, wonten inggene dusun sakrikil Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia kita yang begitu luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat. Mangan gurame sambil berlayar. panitia tansah semangat kanak lan bisragame anyar anjar. Muga-muga sedaya rencang-rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang yuswa, isa ingkang manfaat barokah sumrumbak dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada para agnia dermawan donatur Mudah-mudahan para agnia dermawan donatur Kabar sehat panjang umur Pun paringi mawadah orang mawasakina Paringi zurya ingkang solih soleka Amin Allahumma Sedaya para tamu undangan ingkang boten sami keduman panggenan Senajan boten keduman senek jajan nembe kegrimisan Mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan Keduman pitulungan Keduman kaberkahan Pepasan setara bakalan toyan tetemeter dulit malah mampir ora mampir nye pelatraklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung pengajian tuntas mangke Pak Lurah njaluk diambung. Sedaya ingkang jumeneng adek muga-muga imane sing jejeg sing padha lenggang glehas sing padha alih ibadah. sing lagi sakit dang ilang sakite sing lagi mriyang ilang mriyange sing lagi wudune ilang wudune sing lagi lara mata ilang ilang larane dipun paringi sehat wal afiah dipun paringi girah semangat au rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami sing joko-joko cepet payu rabi sing dudho randha enggal lulih ganti sing tua-tua muga-muga cepet cepet entuk rezeki dan enggal tindak haji Allahumma Para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon haja. Hadirin hadirat mahal muslimin wal muslimat. Rahimahumullah. Saluhanan Nabi Muhammad. Gusti Al Allah da'wakan. Wa nazalna minas sama ima mubarokan. Gusti Allah sengaja. Nurunakan banyu udan soko langit. Mubarokan gowa baro. Baro mucapkah tok ya pelit jenengan bapak Bu Bu <tik> Wa minas sama ima am barokan Gusti Allah sengaja Mangke niki nurunaken Banyu udan soko langit Mubarokan gawa baro <tik> Jujur mawon makin niki sedarengi kulo doki kan Jawa ya Barang kula minggal alhamdulillah langsung tingkas. Jujur mawon Pak Kiai ngapunten sanget dalem gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyune ngece sampean. Ki guyung mambu-mambu percaya sampean. Aku ki cerita tenanan. Kula gadah kemampuan saged ngendhek udan, cumara penak karo Gusti Allah. Sombong tenan. Udanora, udan nora udan kabeh kersane gusti. Manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Inka mangke niki kenok gerimi sing udan, insya Allah sedaya penyakite diangkat kali gusti Allah. Amin. Sing tintan menikok keringetan, sampe deleweran keringetan, blobor celake, mudah-mudahan sampe melu blobor kabeh dosane. blobor kabeh penyakite. Merkot desak desek-desekan numpek-numpekan kula mboten tega kali jenengan ngajine mboten usah suwe-suwe. Dalam? Dalam? Sing suwi. Sekedap jenengan ki ngatur-ngatur nyong melu bayari apa ora? Melurunan. Melurunan. Ya Allah. terus niki judule kula Kyai Urunan. <tuh> <tuh> ya moga-moga sing nggawa barokah. Milih-milih mergo niki sing sebelah mereka jodo basah bajunya Ngajinya mau sekedap napa dangu? Oh, nantang perkara. Sebentar apa lama? Ukurani lama. lama tenggene sekrikil niku pinten jam? Ya manusiawi to. Dume bayar iku sakarepe dhewe jenengan. Leminggah setengah 11, berarti mangke mandhap jam pinten? Jam pinten? Jam pinten? Jam 2. Jam 2 pagi. Minggahe setengah 10. Mandhape jam kali subuh. Ngajene patang jam setengah. Nembé ngerti aku jebul sekrikil wonge gragas-gragas ya. Wah, patang jam setengah. Sek golet pembelaan. <laughs> Ngapunten Romo Kiai Mbah Yai dalam badai nyuwun piterang wonten ing tlatah sekrikil saat derenge dalem apa wonten mubalig mubalighah ceramah sampai segawan jam setengah wonten Kiai ojo dadi tukang kompor sampean to ko. Mbah Kiai nembe senyum tok ya jujur kok Pak Lurah Pak Lurah Pak Lurah ingkang kan pundi ah. Amun Pak Lura, Masya Allah, yang lagi hamil delapan bulan setengah. Ngapunten Pak Lura. Kalau luranya subur, tandani masyarakatnya makmur. Dan saya Pak Lura dalam nyunpi terang Pak Lura. Wonten ing paraan kauman, napa wonten kiai ceramah empat jam setengah wonten. Pak Luraki manggut-manggutnya mencurigakan nih. Niki manggut-manggut belani wargane sale. Ya wis kok tak tangkal kalian jenengan bu. Tang sekriki lonten kiai cerama patang jam setengah. Lonten. Kiai Sinten. Sama? Nyong. Mumpuni. Ceramah patang jam setengah. Ini ngundang apa ngontrak sampai? desek-desekan kades niki ikhlas. ikhlas duduk praktis bokonging lemprak sikile atis ikhlas, ikhlas. raket duman snek ikhlas nembe kegerimisan ikhlas, ikhlas. ikhlas. <laughs> bocah-bocah nembe mangan napa sampe sneke swidak rolas niki pantesan seblakono ki ra keduman tuku aci tuku waji di diwadai kelas mangkat ngaji mangkat ngaji atine nah ngono to dadi backing vokal ojo oh, dadi backing soda meneng-meneng gede ini tuku peci tuku peci karo tuku pulas Be Di awa lemu ana e rolas Selusin <laughs> Allahumma Salli wa sallim Allah Subhanallah mboten namung jama'ai mawon semangat nggone apa ki jenenge ngibing Jebul ora mung jati lantuk sing ngibing kok Ya Allah selawatan yo di ngibingi panitia yo mboten ketinggalan to ngibinge tangane rada dhuwur Soleh sengaja ajek gelange rada akeh Sanggane gelange kapa, jenengan kipikirane sing khusnudon Oh gelange ake kicelengan Cel? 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 Celengan, yomen pergelange ake kan etelwe si cile-cile Barepe ngaji karo nenggoni subanul waton Sinamur lorone nanggoni garjo Sinamur telune nenggoni lungge Pantesan gelange ake Cepule mbok sampe sampe anake ana botu dadak gelange so didol ndisi. Oh. Gelange akeh celengan. Cel? Cel. <tuh> Subhanallah. <tuh> Salawat ala Nabi Muhammad. <tuh> niki grup rebana saking pundi? <tuh> Sing wau. Sing wau niku pundi wong kula ngaji wis ping telu niki kok. Oh. Niki grup si sambat. Kaya el sambat ya Allah. El sambat niki Masya Allah. Tapi niki seragamipun gantos. Oh dereng ya Allah. Durung adus. Wantesan nganti rambuté dodowa. Do abang-abang kegrumut wereng. Pih mboten kerebut ke mereng wau kulo ngaji saking gene sari, Mereka kecamatan temanggung. Lah grup rebanan niki sing ringi, Jebule kita won kemit silite kuning. Mau pamit sana ketemu maning. Niki saweran malih kangge grup El Sambat luar biasa. Subhanallah nje. Sami-sami. Kimala lebih akeh ketimbang mau. Saya itu cila. masih lebih niki. Alhamdulillah luar biasa. Giliran nopo saweran napan ini banter. Langsung dicomot mangun. Ngapunten sangat bayai. dalam seneng nyawir santri. Ketimbang nyawir biduan. Eh, niki santri ya? santri tapi rada tua sih. Ketimbang nyawir biduan kan mending nyawir santri toh, Bu. Santri niku mendawamkan solawat, Biduan ya sama-sama vokalnya, cuma kalau Biduan maaf-maaf ya, tampil niku kadang-kadang bajunya seronok kurang bahan. Masa anggere Biduan tampil niku maaf, duwe gunung sumbing karo sindoro tonjol-tonjol no, dewudel celobong udara. Maaf-maaf, saya unganggone rok mini, pelekan buri nyerempet silit mburi Belik kan ngarep, jadi silit ngarep. Lalu, ngonokin numpak motor metata. Kan jadi SMS maaf, silit yang meletek separuh. Cara berpakaiannya kalah karo buah ning pasar. Saniki buah ning pasar kan malah podok lambenan. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal, buah belimbing, Mlebet teng sekrikil aku weruh ana nangka padha jaketan. Hepate sekrikil, Pak. Nangka do jaketan. Kenapa teng sekrikil nangka jaketan? Sebab sekrikil padha seneng selawatan, seneng muslimatan, seneng yasinan, padha seneng rutinan, dadi ngerti syariat, ngerti aturan. Nang gone sekrikil do caketan ning nangkane wong wedok ra diprongsong. Mula dino iki diajak, atac nga ngaus. Karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate-ati siji badhe nga ngaji. Ialah sing tuwa aja basa karo sing eno. kang kudune sing nampa karo sing sepuh namanya muktadil hal muktadil maqam menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya alhamdulillah niki kula bareng delok mriki wedang sak pirang-pirang siji loro telu papat lima iki aku kon ceramah apa kon dodol wedang lima wedang niki tanda ngaose warga masyarakat sekrikil makmur sugeh dunya akhirat bisa sugeh Sugih warga sekrikil sampai taplak mau nggak duwe aku mau krungu buluran niku negur karo panitia Pak Guntur ni kok kok mejae Mbak mumpuni botten ditalahi Lo ketua panitia apa? Guntur jatmi negi lara taplak kan bocah cilik iki ngono Ndak masalah, wong aku bocah rata taplak taplakan, Nguno, masalah. Oh, ngaku, bocara, taplak, taplakan masalah. Cuma tenggeni kitab Usfuriyah, kitab cilik niku ana diriwayataken seorang fatayat, fatayat niku perempuan Madinah. Kisaran umur 25 sampai 45 tahun itu namanya fatayat. Tapi nek muslimat nek umur 46 sampai usia lansia. Dados neng gene sekrikil kok ibu rumah tangga usia 49 tahun masih pakai seragam fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. <laughs> fatayat expired. Ada fatayat di Madinah. Seorang diri hidup sebatang kara ternyata ayah ibunya telah meninggal dunia wafat sedo. Satu ketika Fatayat Niki lagi sare, lagi tiduran, tertiba ngimpi. Ngimpinya rodo unik. Karena ternyata di dalam mimpinya sang Fatayat, ayah ibunya yang telah meninggal dunia wafat sedo, di akhirat tempatnya berbeda. Ayahnya manggonting kini suarga, tapi ibunya manggonting nerokoh. Ternyata bapak ini kuting suaraku ditinggali tengen ngimpi sang anak. Ayahnya begitu bahagia dan ceria. Wajahnya sumringah berbinar-binar. Dan ternyata tengen gede bapak ini kun dinon-dinon pramuladi. Dinon-dinon -dino nyekeli ceret. Ibu tahu ceret enggak? Wadah banyu. singgong ngejoki toyo tenggene gelas. Cara mereka ceret no apa? tetep ceret. Sing alit Teko. Teko apa teko? Oh teko. Teko, teko sing cilik. Caret sing gedhe. Berarti mumpuni niki teko. Pak Kiai Caret. Lah nggih to. Isi volume ukurane kan berbeda. Teko go ngejog banyu 5 gelas niku kumpun kentongan banyu kudu ngangsu melih isa sumur sing jero. tapi menawin bahayai ceret. Jangankan 15 gelas, rong puluk gelas mawon, tesi lewi banyu kata. Mergo, isine banyu, isine ne toyo neku kata. Neku ceret. Lha, ceret. Ceret, nopo ceret? Ceret. Nanggota? Ceret. Bahayai ceret, mumpuni teko. Mula mu ngeleceret karo mu teko beda. Nek teko ngisi banyu teng gelas monine tiritir. Tapi nek ceret munine? Otor-otor. Dadi mumpuni tiritir Pak Kiai. Nah wonten yai, sanes plesing matur kibu Ceret niku dudu dudus sembarang. Ceret sih yang dicepengkali Bapak Eva Tayat. Ternyata ceret deh ceret suarga. Isi banyu ya banyu nih suarga. Lagi nih ngungkuli madu. Putih ngungkuli susu. Wangi nih ngungkuli lengok kasturi. Dinon-dinoki pegawian nih Bapak Eva Tayat. Ting suarga ngejogi banyu tenggene penghuni swarga Wajahnya cerah dan sangat bahagia. Berbeda. Berbanting terbalik dengan iku eh sing teng neraka. Dina-dina disiksa, dibandhemi geni karo malaikat nanging sinosa dibandhemi teng geni neraka sang ibunya fatayat niki senang kis geni neraka. Lek nangkis karo karo secuil kain taplak. Pantesan kiteng sekrikil taplake longko. Mboten napa-napa nggih Bu, nggih. Mboten usah dicopot jilbabe, tenang. <tid> Datakan arep nyopot jilbab barengan. Isa nangkis gene neraka jebule ngangge secuil kain tabah Akhirnya sang fatayat dikit di dalam mimpinya nangis mergo meriksani kahanan orang tuanya yang sangat berbeda jauh. Akhirnya sang fatayat di dalam mimpinya berusaha manggil-manggil ayahnya. untuk nolongi ibuke sang fatayat bengok-bengok ning jero ngimpi. Pa! Papa! <laughs> jenengan ujar kula lebar kudanan rada mlempem ngono kuwi kok makin bengi iki makin bengok-bengok jenengan. Isa kok isa jawabiku opo? loh jenengi, eh, yang namanya manggil-manggil keadaannya jauh. Kemudian yang kedua posisinya darurat. Kini mesti ini bengok-bengok toh. Ya mau semanggil-manggil keadaan darurat, pak pak, yura kerumun. Ibarat ono oh, wong gawa, gawa kopi sak trak, pas nanjak tengene tanjakan jebule rakuat mesti supiring ucap toh kancel to to Kancil to. Samanten <laughs> uki sang fataya to. Kahanané darurat wong ibue wis ning neraka wis dibuandemi karo geni kok ya masa bengok-bengok ya mung sorane liri ya ora krungu bapae. Tulungi, Ma, e, Pa! Apa yang terjadi dengan ayahnya dipanggil-panggil oleh sang anak. Ternyata di dalam sorga Bapak Emung Mesem dan enggan tidak mau menolong istrinya yang berada di neraka. Sang Fatayat kaget di jerong mimpi. Ya Allah. Bapak macam apa dirimu Pak? Kok nolongi bojone deh? Eh kurang gelem. Apa jangan-jangan ben waktu rip alam ngalam dunia nganti matang layar aku dan saling cinta apa ya? Pikirnya sang fatayat, akhirnya keadaannya darurat. Sang fatayat langsung nekat lari tenggene neraka kepingin nulungi bue. Belum sampai masuk ke dalam neraka, tekan pintu nih ngarep lawang neraka. Ternyata sang fatayat diki tangan kanannya kecipratan geni neraka. gara-gara mimpi -gara kecipratan geni neraka, sang fatayat terbangun dari mimpinya dan sang fatayat tiba-tiba kanan tangan kanannya sengkleh. Padahal waktu arep mapan turu, sehat-sehat mawon. Tapi bareng tangi turu, gara-gara ngimpi kesipatan gani nerokok, tangannya kik sengkleh. Sengkleh, perso sengkleh mbak Tuhan? amun sengkleh, cara berikin apa? Dalam? Semper. -sue -sue Itali, a semper. sewe kaya bahasa Italia, semper Semper. Tangi turu, tangannya semper. TM layu tangkian dalam ikan jenapi jaluk tiopati Setelah kan jenabi berdoa atas ridha Allah, langsung mantum kifatayat fatayat antuk ke semper. Jur cerita kari kan jenapi opo anani, dan ternyata sang fatayat bareng cerita. Kan jenabi menyimpulkan dalam satu kalimat, ayah ibunya yang berada di akhirat tempatnya berbeda, bapak emang gonting Swarga ibu emang gonting neroko, Sebab bien waktu urip tinggalan dunia hidup dalam satu atap rumah tapi amaliyahnya berbeda. Suaminya senang sodakoh tapi istrinya pelit medit berdetil bahil kuceren jelantir kaya upil kudanil. Pelit kelewat pelite. Saben suaminya mau bersodakoh Mesti istrine ki negur <cuk> sedekah terus nembe dadi kuli kok kemaki datakan ap sedekah karo ronda kelingan bojone si urip datakan arep nyantuni cah yatim kelingan anake dhek 7 dadi wong kabeh lanca dadi cempe saben suami narap sodako istri ini sing akhirnya niki yang menjadikan sang suami sabar atas pelitnya istri malah manggonting suarko tapi istrinya manggoning narokon dino dino di pandemi keni tapi kau iso nangkis karo kain taplak kain taplak sokong ngendi jebule sepelit pelite iku wong wedok istrinya bapak eh ist ibunya sang fatayat pergombian waktu riping alam dunia Hacatan barang gawe damel souvenir kanggo sing do kondangan berbentuk taplak ikhlasnya mung soda kok souvenir taplak niku tiga wong nanti tekan nerokok iso ngga nangkis gani nerokok ya lumayanan lah Pantesan nanti noki sekrikil taplak elong Gak apa-apa, gak apa-apa, Bu Santai mawon. tiba-tiba iki -tiba panitia wajahe langsung pucat. aman-aman <laughs> enggak -aman, apa-apa enggak usah ditap lagi kadar bocah cilik iki <laughs> sallallahu Nabi muhammad ya. Mula dinten menikah diajak ngawas diajak ngaji Sampai hutan udanan panjang dilakoni Sampai panjang setuyo rawok ikhlas wonten meriki Ternyata sepindah dalam rangka peringatan maulidur rasul Yang kedua adalah diniatakan untuk derek sodako Sesarengan mangke Kan ngaji ini sampai jam 2 subuh kan Ya mung takon tokaku genano kalau sampai selalu ala Nabi Muhammad. Maka pengajian hari ini adalah dari konstribusi warga masyarakat Monten Inggiane Telata Sekrikil. Bayangkan, hanya dua jam iya ibu-ibu dan bapak-bapak Monten -bapak Inggiane Jamnya Yasin Tahlil mampu ngontenakan pengajian semeriah ini tepuk tangan dulu dong. Ini, <tuk> terop amban-ambannya apa? Dikira orang nggak duit, duit nih. mireng-mireng kabar nanggap mumpuni iki modalnya akeh. Lho niki iso tuku kembang dalam waktu semalam niki. Kuwi dikira nganggo duit-duit, panggung duit, kembang duit, backron duit. Kembangi, duit lampu kristale duit. Lampu soklene duit. Terope duit. Sound system duit. Sotingane duit. Rebanane duit. Mumpuni Ake okay, dewe, ake okay, dewe. Eh, es tu napa bagian ekla kata dewe? Subhanallah, ya jajal bangko tak titeni. Semangatnya panitia ikhris alama yang fauka was ta'in Tadi menungso semangat gayu barang sing manfaat was ta'in masalah jaluk pitulungan karo Allah azza wajalla. Jurkan jenap piti pesan Walata jis, ojo males, ojo keset, ojo mbeler. Mbeler cara merikin apa? <tip> Dalam? Keset, keset, keset. Keset, enak. Cari ini Cara cilacap uh, males niku mbeler. Keset corop yai merigi. Leres ye. Napa? Beling. Betung. beying betung. Bosa planet ngendigo. Baying betung. <laughs> Ken semangat gayu parang sing manfaat. Para milok rawek kula panjenengan wonten mriki adalah ikut berkontribusi ta gene hal-hal ingkang saya. Sale napa? Bangun keguyub rukunane iki susah luar biasa. Makane durung iso dadi wong sing apik, ya minimal seneng karo wong sing apik. Halo. Halo. Onten pengajene iki sing kagungan duwit, silakan bangun ngaji karo duwite. Mboten kagungan duit, silakan karo tenagane. Duit gak due, tenaga gak mampu, silahkan urun ide pikirane. Duit gak kagungan, tenaga gak kuat, sampai urun pikir yora sanggup, silahkan urun dungo sing sae. mbak sepuh sepuhi, biasanya dongane ampuh. Ya Allah, ya Rohman. Ini rasanya, wong anggar wistu, ya. Ini rasanya, ya. Ini rasanya, wong Wamanu amir hono naqisofil hul'i Haba wongi e didawagi ngumu leh Dikurangi nikmati bener ya hamu Angkat ngajin gasik tetep ora keduman panggohonan Tak ya dini gasik cuma mangkate mau nganggo kato kangil tenan tinggoh Bisa ne nganggok kato kangil Lawan anu katokan bolongan siji Pantesan ke serimpung-serimpung bae. Nanging ya seneng ya. Ing ngadase Yasin, isa nganake pengajian semeryah niki ya. Wong aku wong weda ya isane donga. Muga-muga lek Yasinan ora lisan, temu sing ati ya. pun pareng istiqomah sing padha ning ibadah amin sesuk bareng-bareng kanthi husnul no khotimah amin aku ngene wis isane mung donga wong ku tiro-tiro mlaku ngene iki gempole kenceng ya Aja keteproi dis si, saestu loh mung mlaku ngene iki dong iki ya adengkule mandeng kene ya njenengan <gopian> dong guyu sepak durung nyicipi tua sing tua pernah nom, sing nom durung pernah tua lo kan padong sangu golek sa? golek sangu <c Isaac> jare kitab usfuriyah oh ana no ing alam barzah mayit jenazah ni tiap dinondungo opo oh dungan jenazah ning kuburan Allahumma ja'al <cepal> al ahli min ah ibadah ya Allah dadosakan anak turunanku lo min ah ibadah dadi turunan sing paddo rajin ibadah niku kekarapane sini alam kuburnduwe ini anak sing gelem isa moco Quran doga kelang ngirin donga seneng ziarah tim kuburan kadang-kadang nun saya woke hali waris ziarahnya kuburan bukannya moca yasin maca Alquran mataku nomor togel

Kondur tengar sana Gusti Allah harus dalam keadaan ingkang saya. Kita datang ke dunia dalam keadaan mau mauludin yulatu fitroh keadaan ingkang saya. Maka kondur tengar sana Gusti Allah harus dalam keadaan rodiatamardiyah Harus dalam keadaan ingkang saya ugi. Kita datang ke dunia dalam keadaan yang selamat maka kondur tengar gusti loh, harus dalam keadaan bin bingsalim, salim harus dalam keadaan yang selamat juga maka kita datang ke dunia dalam keadaan ingkang sama tapi nanti hasil akhirnya akan berbeda Pramila lo kulak panjenas rawuh wantan ing majelis bu Niki sinoso ngajine podo Nanti hasilnya pun beda-beda Kaya -beda. dene anak kulon jenengan sedoyo wantan inggene sekolah Sekolahé padha, seragamé padha, guruné padha, pelajarané padha, mbayaré padha, tapi hasil akhir ana sing ranking 1, ana sing ranking 2, ana sing ranking 50, malah ana sing ora ranking babar blas nggih wonten. Hasilnya berbeda-beda. Maka datangnya kita ke dunia dalam keadaan yang sama, kondur tengasane Gusti Allah harus dalam keadaan ingkang sae. Pramilokulon kulon jenas doyan ke tuki e, wanten alam dunia niki ken dianjurkan punya kebiasaan yang sae supaya Allah mencabut nyawa kita juga dalam keadaan ingkang selamat amin Allahumma sebab fa'idha ja'a jalluhum la yastahiruna sa'ata wa la yastagdimun lamun wis teko titi mongso ajaling menungso gak iso diundur gak iso dicokno senajan namung sesaat Pati tak kau negati songko songko nyono nyono. Bisa panjat dengan duluan, mumpuni keri, bisa? Oh, atau kalau keri jenengan duluan, monggo. Ikhlas kulo. Namanya pati akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Yang biasanya maksiat diparingi umur panjang, kok orang tobat tobat. Mati nih, yo pas lagi ngerumus tokel masang slot. Na'udzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah dipundute pun pas lagi ibadah. Sing senang salat jamaah dipundute pas lagi salat jamaah. Sing senang sema'an Quran dipundute pas lagi darus Quran. Sing seneng zikir dipundute lagi zikir. Sing senang maca shalawat dipundute lagi maca shalawat. Sing senang poso sunah dipundute pas lagi poso sunah. Sing biasane ceramah yo matine karo Mati neka rocram. Yo, apik sih. Tapi kan neman-neman turung payur api. Salwa <Syukur> ala Nabi Muhammad. <Syukur> Namanya pati takonekati sonko-sonko kati nyono-nyono. Pamilo kulok panjir dengan sedoyo Ken matus kebiasaan sing saya Dan ketika dipundut Gak dalam keadaan ingkang saya loh huma Sebab ngendikane kanji nabi larane tiang sakaratul maut Setiap orang yang akan mencicipi sakaratul maut Mesti keringetan tenggene pelipis mereka Pelipis ini oh. kini bu Mesti keringetan Kenapa keringetan ngempet rosok rasane sakit sing luar biasa sampai Ibnu Abbas rottul Anhu mengatakan larane wongsaka rotul maut kay de weteng digergaji. ger gaji rasane koy dene weteng niki jerane dikoyak-koyak nganggge duri salat bahkan kata Imam Ibnu Abbas rotil Anhu bahwa sakitnya wongsaka rotil maut koy deni daging dikelupas. koy daging dikelebat Bu pros sakitnya luar biasa mulai ono menungso ketika dicabut nyawane kok antu ke meripate meremelik tutu ke mesem ada beteng sebelah dengan pada jenenge setu rasane sakit kok antu ke meripate meremelik tutu ke mesem ada sebelah dengan jebule waktu rib dengan alam dunyo amaliyahnya saya ahli salat jamaah kelakuan saya seneng zikir mocok sholawat kalau keluarga yo tanggung jawab Kalau tangguh tepali yuk kelakuan esai, singgantuk ke sedo, langsung seneng, beruh nikmatin suargo. Tapi ono mayit ketika sedo meripate mendelik, tutuk ke manggap, ilate melet-melet. Eh melet-melet? Melet. Nek melet-melet orang mati. Meledek isampe yan. <laughs> mendelik, tutuk ke manggap, ilate melet. saketi di mbak Aku ya wegah, Pak. Ora, ora, ora. Min. Kenapa posisinya dengan mati keadanya begitu? Karena saking kagetnya weruh mulat-mulat dinggeni neraka. Tengah alam hobine maksiat. Nanti sekarat orang gelam tobat. Mati ini kaget. Jadi meripatnya mendelik, tutuk kemangat, ilate melet. Na'udhu maka setiap jenazah yang dibawa ke kuburan, setiap jenazah niku jane bisik-bisik karo sing mikul. Kenapa kok bisik-bisik aweh ngerti? Ono mayit ketika digawa diusung tenggene kuburan, bisik-bisik karo sing mikul. Kan. Kan. Dan cepet kan. Aku rasa sabar kepengin cepet tekan kubur, Kang. Sebab aku ning kuburan wis ditente karo Widodo dari Ayu-ayu, Kang. Ndang cepet yo, Kang. Tapi kan sing mikul enggak mireng, Pak. Sing mireng niku namung sebangsa kewan. Kayata ayam, mendo, lembu. Mula tenggene kitab Azkarun Nawawi, ayam sak muni-munine ayam Puniko jam kapanpun kok ayamnya kluruk. Niku tanda si ayam mriksani malaikat rahmat mandak saking langit badhe nderek mengaminkan doane wong sing lagi ndonga sae dina niku Niku du sing matur monggo nyampeke no karo sampean. Kitab Askarun Nawawi jelaske nek ono ayam mungel, jam sepinten kemawon, niku tandane ni, mriksani malaikat mandak saka langit. mengaminkan doane wong sing lagi ndonga iku ning tak aturane sapa lan critane sapa kawiw jaman biyen jam 11 bengi kok ayam kluruk ngene ngono critane ana randha meteng jam lurus subuh muni jare ana prawan meteng <guluh> padahal jare Azkarunawawi sak kluruk-kluruke muni ayam niku tandane malaikat turun saka langit jur ternyata derek mengaminkan doa wong sing sae dina mau nek ono ayam kluruk padha eling zikir dunga sing sae-sae tandane mengingatkan kulon jenengan doyo, setiap tindak lakune kon podo zikir karo Gusti ketika dipikul niku jenazah teng kuburan kepengin cepet kubur saleh napa no teng kuburan wis karo wida dari ayu wis entuk kasurgan bayangkan kuburanmu wis didadekno swarga Lah pemuni ini akhiratnya sebab tengah alam dunia ini ada ibadah Lakoni syariat kan titu Bahkan isong lakoni hidup bersosial dengan saya karo tonggo tepali Tapi ono mayit ketika diusung kuburan, sambat-sambat karo si mikul Kan... Kang Aku dikonyang nanti kang Aku kan... Neng kono neng mulat-mulat aku nang balik onya mu makan. <tuh> <tuh> Wong nangis niku ya wajar Bu. Tapi pernah kulo ngalami kejadian yang menurut saya niku menakjubkan luar biasa. Kulo ngaji tang deso namanya Lemah Dhuwur kecamatan yang dari kuarasan kabupaten yang dari kebumen pak kulo dipun timbali kali bunyai ingkang ngerasa akan kulo ngawas musolane ya mbak ini nunggu kulo sekawan tahun guys kawit terong bolulas mpun boking kulo sampai ternyata hari hanya niku aslinya tahun 2021 pas pandemi corona Akhirnya dirawat karo polisi buatan parang pengawasan mundur rongi wingi bu. Lepas kejadian rongi likur berarti nunggu sekawan tahun kan. Kawi tanggane matang babaran sampai matang meneh nih bu. Sabar sangat sampai Pak Yai ngendikan begini sama punya wis toma. Orang sama yang ngenten teni mumpuni, orang kiai sak pirang, -pirang kiai kok. datang ngenteni mumpuni, ngaten. Logikane Pak Yai jalan. punyayi ngendikan wong oh, aku seneng karo mumpuni kok Pak nganti tekan mumpuni payu radiane ke 11 yo tak enteni kok <tulah> ngendikane punyayi ngaji ning gubuke dhewe iki Pak akhire tenanan hariha rocat rolik rejeki ngene iki kecemakan tesit tengene 2022 ngene iki modele prawan mepet anggar kon ngeling-eling taun <tulah> <tuk> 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 likur tahun kan mepet ya bu ya. Kiai kula nggih ngendikaken uh, santri lanang santri wedok kio ya conganti aja nganti ngliwati umur 30 tahun ngaten ta. lagi ki 28 tahun ku mepet ya. lakune <tuk> nah, ngucap tahun ki kecelitut-celitut mawon ngaten niku Berarti sekitar September 2022 kalau wingi. Dan ternyata Punya niku nunggu kula acara Quran para santri ning musala sing wene mung 17 dadi mundak 17. Kora-kora nunggu saking dangune. hari pas lagi khatmil Quran, alhamdulillah kalaksanan. Beliau sampai dalu niku khatmil Quran kali santrine. Jur wayah pagi piambae lebar salat subuh, masak klangenane kula saking senenge kaya ketemu pacar, Bu. dimasak-masak ke klangenan, klangenan niku sayur kates, gandul, pepaya tapi kan dirawis, tapi sanis daunnya buatan dicacak tapi dirawis, dilipet, yur langke diraceng, main koyok mini kok, campuri daun godong kembang kecombrang, sing minyak erodok lenyis, iya Allah kencote aku rasane, masak ni ku ngeku saking senenge kula badhe sowanteng daleme punyai setengah sedoso piyambake pun salat duha tesi suci niku nembe salat duha Pak Kyai lah kepangi kula kula nembe gledhekane duki, greng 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 setengah sedoso kula mandhap piyambake medal saka lokasi transit mriksa niku kula niku langsung sumringah sumringah dan ceria sangat tapi saking sumringah langsung pek. pingsan jer pinsan pingsan gak sadarkan diri. Akhirnya kulu yo kaget. Direwangi kali panitia-panitia lintune, tipe tawon tan ing dalem, lajeng kulu di dem demi karo panitia. Tenang mumpuni kina mung pingsan koro-koro kesayahan mau dalu buatan sare. Makene mun siuman, insya Allah jur derek ngaos lu gue tengah ceng. Kulu rotu adem tau ngesti demi ngatan. Tapi kulu melepet nong lokasi transit, kulu nulis-nulis asma-asma kaya ingka kau kaya mawon. Lajeng belum ada tujuh menit, waktu niko nonton Bidan direct ngecek keadaane punya ingkang pingsan e, meniko bareng laporan kali kulo pupitan mentika ngapunten mbak mumpuni meniko punya ing pun buatan wonten pun saya itu ternyata kulo dugi kip yang baik tindak waktu saya nikut waktu ketemu kulo ku jangan kali senyum saya boleh ini bukan senyum tang kulo tapi senyumnya tang malaikat bu ya Allah insya Allah niku syahid syahid akhirat dan Kula wektu niku ya kadhane sok berat to, Pak. Kula ceramah kula njur angsulan kali Mbah Yai, kali garwane punyai, Mbah Yai. Ngapunten sanget Mbah Dalam kadhane nggih terpukul sanget. Mboten saged ngrasakken ceramah kula. Kula niki mboten panggung. Kula matur ngaten. Dan Mbah masya masyaallah mboten nrebelaken elu, Bu. Bukan berarti beliau ndak cinta sama sang istri, tapi memang kang ngene kitab Askarun Nawawi kufur niku dibagi dua. diantaranya adalah kufur ketika ditinggal sedo, ditinggal wafat oleh sanak family, nangis nanti berlebihan. Sering kejadian, ya maaf, maaf nangis niku wajar. Mungkin Kanjeng ketika ditilar sedo, kali putrane mawon Sayyid Ibrahim niku ngrebelaken lho konangan kali Sayyidina Abu Bakar. Anjir Nabi kagungan sifat basyariah, bleger-bleger menungso. Ketika sedih tetap sakit merebelakan lu. Dan ternyata yang tidak boleh niku nangis berlebihan. Ditinggal seto nangis sampai enggak sadarkan diri. Kadang nonton sing nangis niku sampai koyo wong kesurupan. Ya Allah, Pak! ...sing baju nanti copot kabe. Naplu ibu ngkau ting gedal gedal Kata lo sing kados niku Sedih niku manusiawi kok wong Kajena nabi pernah ngalami sedih Tapi yang ndak boleh niku ngaten Nangis sampai nggak sadarkan diri itu disebut kufur Dan mbah yai wakdal kula matur kum sakit naik teng panggung yai Mbah yai masya Allah Gorengan doge sapa geseng Dalem sanis niki bakul telur gulung niki. Saking terpesona niki derek ngaji niki nganti lagi goreng ndok geseng niki. Nanti mampu sangit nggih. Standane ni nikmat nggih Bu nggih. Isa nyicipi gesengane ni ndok niki berarti irunge kula ya waras niki alhamdulillah. ya podo-podo perawan tua kan status jiwa nih nom nih gitu so, Nabi Muhammad Pak Yai terus ngendikan kali kula mumpuni mumpung tengar sani jenazah almarhumah istri saya oh kula langsung mak perinding ketika belum ngendikan ngaten mumpung tesih tengar sani jenazah istri saya tolong Saat niki sampean pun tuki meriki gugurakan nazar istri saya. Karena tenggene sarah sulamu taufik ketika orang tua tiang sepuh ninggalake wasiat nazar kok ternyata dereng dilakoni, dereng dilaksanakan maka warisannya pun belum bisa dibagi. Niki mumpung tengar sana ya anak sih nangis kari. Putri anak putra Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Senengnya lari, enggak Niku ikut, bu. Nere nangis mergok lo cerita si ngataniku mangkene, ki. wajar jeneng lari yang nangis. Nung kadang-kadang, yang anak nangis tong, go tepoleki rasa milikku campur to Yang anak nangis ting pengajian kadang-kadang tanggane ngucap, Rarararark! Kapani ngaji? Yomala anak e nangis, ibue melu tantrum. Akira ibue mergok tanggane ngucap, Nung, ibue bingung akhirannya karo di civiti. biar menang dong kalau dijiwiti. Moga-moga anak-anak kita sing potong dari ngawas tinta menikah. Kita tuh saka sing soleh soleh ka. Lari sing kurro ta'yun. Lari sing mikun namugi ngakau Amin Allahumma. Amin. Barang tito ngake langsung mendel nih kong ye. Si Leona rasa milu campur. Capek ala Nabi Muhammad. Mumpung tengarsane jenazah istri saya mumpuni. Tolong guguraken nazar istri saya sampean tetep munggah ning panggung. Tolong ceramah ning musala ku. Nunggrentes kula. Tambah merkapak mripate kula. Sakadane kula ya ora karu-karuan wadane akhire kula minggat teng panggung, Pak Camat, kepolsek, Daramil sedoyo masyarakat jamaah isine ceramah nangis thok isine teng mriku. sing akhirnya kalau ceramah namung setengah jam Loro-loro roto ngaji biasa niku dua jam lah modal niku namung setengah jam kemawon padahal panitia wis matur Mumpuni ditambahi ditambah dong kita wis nyapake bisa roh amplop tak jawab dong niku bisa roh pun dinyatakan kali panitia nggih kulo tampi bisa roh eh. tapi tak wang sulakan malih kali panitia saya hibahkan ini bisa roh kanggo nguri purip musola lan kangge kemaslahatan santri ini pun punyai wonten ing musola. <tuk> Tapi Pak Guntur, Pak Ketua Panitia, ojo ngati deh pikiran amplop era di paring akan keluar. <tuk> <Aja, aja, aja. tuk> Saya harap itu yang pertama dan yang terakhir. Mula jujur ke nih jamaah jamah kok cuma neng dangu, kok ke lan kepanasan, klo niku kurang di saya sudah trauma. Lah saking trauma nih kula, nih tiang pengajian, teng, teng setiap pengajian nih kula niku hampir kata tiang pingsan. Kalau wingi dereng dangu kejadian malih, teng desa wirun, kecamatan Kutuarjo, kabupaten ke Projo. Saking kepinginnya meriksa nih merongo sekulo. Busuk-busuk kan kok dusuk gitu, terus Kulo niku rada rada kuwatir nek wonten ibu-ibu busuk-busukan niku. busuk-busukan. Mados panggenan kepengin lungguh teng ajeng, nembe lungguh grok langsung seda teng tempat niku. Kula yakin nggih sedane seda syahid, cuman niku wau kula pengajian, apa meli kok ngaji minggah setengah 10 mudane jam 2 subuh. Nah niku kuning. Kula kuwatir banget, Bu. Kula niki ngajine ni sampe jam 2 subuh tenanan tapi kan resiko ditanggung masing-masing Masa -masing, Mas tak tok ukur kemampuan. ngukur keman ma'arafa nafsih arafa rabbih wong isa maca karo kemampuane dhewe berarti tandani isa maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi sami law saderenge jam loro subuh niki kula titipan amanah dari panitia sebab amanah wajib niki saya sampaikan begini amanahnya <tuh> mumpuni e kaya surat cinta mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk kok medeni temen iki kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar saking Ibu Jamia Yasin, Bapak-bapak Jamia Yasin, masyarakat sekerikil alhamdulillah. Kabar buruknya untuk ikut me merewangi, merewangi. Bosok planet mana tuh? Dalam rangka ikut merewangi sodako jariah yang akan disumbangkan ke saudara kita di Palestina. nih sedikit Soda Sodakoh kaget disalurkan wonten inggene Palestina. Duit infak sodako jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ih tulisannya kados niku. Cuma kebablasan gue mocong. moco. Ngapun, ngapun panjenengan. Dipun acak kagem sodako sesarengan kagem kemerdekaan sederek kita wonten ing Palestina. Kintan-kintan ikhlas napa no mboten? Saestu. Antuke sedekah pun mangke ya Mas tato tu kemampuan. Sing dadi banyak ndoke saged ndok banyak. Sing dadi bebek ndoke saged ndok bebek. Sing dadi ayam ndoke saged ndok ayam, sing dadi manuk dara ndoke saged ndok manuk dara, sing dadi manuk emprit ya ora usah memasakan ndoke saged ndok banyak. Masa keng nanti Sesuai kemang? Sesuai kemang? milih harap dadi banyak apa dati imprit? Dati imprit apa dati banyak? Dati banyak? <tuh> mentale sekrikil, mentale wong sugeh. cita citane kepingin dati banyak. Banyak adalah dok sing ukurannya paling gede. Duit ukuran paling gede, satu sewo. Ya enggak banyak satu sewu banyak satu bebek seket ayam patang puluh menukdoro telung puluh battikrit yarong gelange kanan kiri dinggo kabeh meng keroncong barangan alli-al ini sekeong-keong motore PC kreditane sekupi kalunge dawane tekan wudel mau soda ke rong ewu kani singker wudel tobo serong ewu solasi pisan. Yo ya, duit tetep duit, aku ngerti. Cuma ya moso, gak kemaslahatan lan keberkahan kok ya moso rong Yo ya, minimal pinten berarti ini. Lo yo ya, manuk toro yo ya, telung puluh kok. Yo ya, omprit sepuluh, yo ya, rong puluh ewu lah sing ijo ijo ngono kui. Wong wong NU kan hijau. Monggo kotak infaknya nanti akan dimulai dulu dari saya. ...seketika ada orang yang bilang begini mumpuni mumpuni go ngopo ndatakan sedako maring wong Palestina wong tanggane dhewe yo age sing podo kekurangan to lho nuun sewu ya pak sak melarat mlarate wong Indonesia iki podo iso ndonga sak sugih sugih lan bahkan sepelit pelite wong ana ing Indonesia tetep iso ngibadah kanthi sekeca nah, la saudara kita teng Palestina arep donga mun ketar-ketir Ora ono pemuda seumuranne kula tenggene Palestina cita-cita ingin menikah enggak ada. Nek kula prawan to ngenten iki iso cita-cita nikah kok. Waras normal ngaran meneh. Waro lanang ganteng mataku melek ngaran meneh <tuh> Tapi di Palestina ndak ada yang cita-citanya ingin menikah. Soale nopo? Loh, arep nikah pripun? Wong anggere urip niki iso turu. nesuk pagi eh mikir eh uri urip apa ora eh si sambekan apa ora pramila kula panjastaya bukan berarti kula njenengan sedaya dicet 100.000 kanggo ngapa Loh, niki namane ikut berkontribusi sak sampune sedhako mangke diterangaken bareng-bareng kersane kula panjastaya semangat saling doa mendoakan baik masyarakat Indonesia opo malih wonten ing gene Palestina maka kotak ini akan dimulai dulu kotak infaknya dari saya Saya harus memulai dulu. jermake sedak kowe mubeng kali panjenengan. Ngaten nggih? Halo. Kotak infaknya naik satu teng panggung dulu. Saya awali saking kula. Menika jilbab coklat sebelah kursi asisten kula. Walaupun asisten kula nyemplungaken duwite teng kotak infak tetep duwite kan duwite nyong. Ya tak kei ngerti ben jenengan salah paham. Saking kula dimulai, Pak Lurang mboten maringi mboten apa-apa Pak Lurah. Saya tahu gaji Lurah enggak seberapa. Satu bulan itu lima sampai tujuh juta. Mohon wis kepotong cicilan, Pak. Paham, paham, paham. Tapi yuk. maringi ini nyawas ini, Insya Allah, nambah berkah Pak lurah Semoga ibu-ibu... Ih, meragosak dompet. Sing orang gawa dompet, utang disi karo sebelah. Eh, sesuk gampang sarutangi. Bapak, bapak mau enggak? Meragosak kadok. Eh, Pak Gaji sarungan, enggak kadokannya. Suara bapak silakan. Dimulai dulu dari saya, kotak infak niki mutlak dari panitia tidak untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi akan disalurkan untuk kemerdekaan saudara kita wonten Palestina. mungkin mugi nambahin manfaat masalah barokah pun monggo. Dimulai saking ulang si Nabi maca selawat sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. kotak infak tetap berjalan, sorbanya tetap keliling, ngajinnya lanjut kangge efisien waktal. Ganti ngantikan ipun Allah, masalul ladhina yung fiquna amwalahum fi sabi lillah. Kamasali habbatin ambatat sabah asana fi kulli tumbulatimi atu habba. Tiang sotakuniku dikambarakan nandur wiji siji, tukul epitu. Barang wis tukul pitu, makin setiap cabang, cabangnya satus. Satus ping pitu, sama dengan pitung atus. Tesit ditambah janji Allah. Wallahu yudha'ifu yasha. Allah akan menambah jumlah pahala bagi siapa saja yang dikehendaki sebab senang sota. Oh, amin Allahumma. In ahsantum santum ah santum li Wong nandur saya mesti bakal panen ingkang saya. Tintan menikah panjang sota arupi arto. make Gusti Allah dengan secara langsung mengembalikan panjenengan Bukan mesti arupi Piarto, tapi dikembalikan oleh Allah bisa berbentuk badan sehat, sehat walafiat, putih putih solih soli karirnya bagus, rezekinya lancar, dua semangat sholat, semangat melakukan ibadah, semangat moco Al Quran. Ini adalah ganti saking panjang sodako, kangen nolak pala narik rizki, rezeki kalau betul manfaat baru. Kami nalohuma, kami nalohuma. Niki luar biasa channelnya shootingan dintan menikah dari channel apa? S -s Studio Tembakau ya Allah. Niki sesuai dengan berkait masyarakat temanggung adalah mayoritas niki petani tembakau. Ya Allah aku cita-cita sesuk naik dati wong temanggung. Jalan-jalan sore karo didulangi mbakko. Pulurah, <tuh> <tuh> mbakko rawasain apa? Pahit? Oh, walaupun soswi tetap pahit nih, kongge. Ah, engge, engge, engge. Ya Allah, tetap channelnya saking mbakko TV. Apa TV? Mbakko. Tidak? Oh, studio tembakau. Oh, berarti nikwisi nih, ya sotingan ini mbakko, toh, ngono. Desotingku ya ora obah. Jebule kudune dilinting dhewe ngaten niku masyaallah, muga-muga berkah. Tapi yo kalau seneng kali jenengan saking studio Tembakau, hari ini saya melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Jenengan Ki Adil, Mas. Sing di-shooting kan biasanya sing ayu-ayu tho. pas selawatan sing di-shooting pas nggenderak lemu. Klambine kuning, ndi mau ya. Nah, kita golek ini ki. Niki Adil loh. Kadang-kadang tukang syuting niku sing di-shoot, sing di-zoom niku ya sing ayu-ayu ngateni ngono ta. Sing lemu-lemu ngateni -lemu iki ora do keton. Tapi alhamdulillah hari ini luar biasa, oh, nyoting teng pundi kok nemuan banget tukang syutinge. Nah. Nah. niki adil niki. niki. Bapak Ibu. lemu niku tandane makmur. Alhamdulillah. Kula seneng loh, Hari ini kita dipun paringi pirsa kalian tukang syuting bilih bentukan napa mawon niku ibuke kula njenengan sedaya ta. Aja sampe body shaming. Niki sing kula maksud adil. Kadang-kadang niku sing disotine niku ya sing ayu-ayu tok, sing isinom, ana ki. si kinyis-kinyis, si kencur, si ngero cak jalan aku naik duduk tukang ceramah, ya orang mungkin kesoting aku. Cili kira merongos ngeni gitu. Mengalhamduli lah, gue setelah tesin nutup AIB kulon, jor kulon, ini di pun pari nyaman, tukang ceramah. Cak jalan yang orang tukang ceramah, ya boro-boro kesoting ono aku itu. Alhamdulillah hari ini adil. Terima kasih saking studio tembakau. Mudah-mudahan berkah channel ini pun. berkah makmur dunia akhiratipun sing di shooting luar biasa mantap tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita dari Temanggung asli terima kasih terima kasih nah niku pas niki makin niki rai niku sing ah oh, jaluk tisawer Sek, takon ono duit tak borah Soal mikin nyawere ngorebana kata, terus ngomong ke neki palesne yo kata, tiang pinten tukang syuting tembakau. Ah sekawan, waduh ne, telu yo kok jadi papat nying. Ongge oh, pun. Lagi disiapke tenang mawan, anu sedot tembakau. Jaringan jalo di sawer, wong aku tekan kene, dalem panitian jalo di sawer, wong aku tekan kene di amplop ya porone, ngerti konon jalo saweran. Nte amplop tekan kene, kaya jonga pokno mbok aku dek orasi do dek wong temanggung, ono tobu. <Suh> Wajunga <Suh> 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 pokno-pokno sampean. Lu aku ngaji neng kini mulai dipalak karo sampean toh <laughs> Salam ala Nabi Muhammad. Uh, Mangke nggih Mas, anu mangke kula nek mandat lewat mriku. Selain eta mriki mbok dilirik wong sak pirang-pirang. Soale iki anu amplop gak bisa kopane dia bungbung. Salam ala Nabi Muhammad. Tekan apa moyo? Oh iya. Yang maringi sodaku sepuluh ewi, yang sing puluh ewi, yang seket, yang orang ewi disolasi pun, Ya tetap muni nih duit toh bu. Leres, yang enggak sodaku ya rasa cilik ngati. Datangnya anda di sini ikut berkontribusi namanya. berkontribusi apa? Di dalam hal yang positif, dalam hal kebaikan. Niatnya si Arda, wah maleh. Karena ketika dulu, Nabi Ibrahim alaih pernah gemes banget kalau Raja Namrud? Enggak benci, gemes. Napa bu? Gemes. Saking gemesnya Nabi Ibrahim Alaihissalam mangkat maring kerajaan Raja Namrud. Niku karo gawa wadung. Ibu tahu wadung apa enggak? Wadung itu sejenis kampak tapi gede. Napa nggak cara mereka wadung niku? Prakul, prakul. Kalian? Pertel niku cile, gampang ghe cile, nah, bendung kisanes, bentan bentuk bentuke wadung prekul wadung prekul apa ya? Dalem? Pentol. wadung prakul, wadung prakul, wadung prakul, wadung niki Niki buat tentang TV tembakau niki mesti Ya Allah, ya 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 ya. Tutu tutu petel. Apa ya ya. Kampak lah mereka paham. Ya. Kampak yang ngatan lah kampak. Ternyata Nabi Ibrahim gawok kampak mangkat maring kerajanya Raja Namrud. Kanggo ngapruhi patung-patung sesembahnya Raja Namrud. Soalnya wis no kon sembayang kon sholat. Mena tetep karo patung. Kapruhi karo kampak. Barang karo kampak. patung sing gede-dewe gambar sapi, ini pun lewi, disisakan dan tidak dihancurkan setunggal, sing gede-dewe, kanggo apa dikalungi, kampak, akhirnya Raja Namrud Niki cepat-cepat bergegas melepetkan kerajaan, Nabi Ibrahim pun meninggal di umpetan beneran konangan, tapi ketika Raja Namrud masuk ke kerajaan, kagetnya bukan main, karena ternyata patung-patung sesembahannya, sudah dalam keadaan hancur berantakan, Raja Namrud ngomong, eh, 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 Mesti ke polai Ibrahim ke. Selewang so, sekeri kiliki, sing-sengit karo, kamu ngibrohim to. Nek model yang ini, serak na dijakom promi Prajurit, kala Ibrahim yang diketemu, nengis ketemu, balik noreng ini, kawanan noreng ini. Maturit, kita sidang bareng-bareng. Nge, sendi kodawuh, dawuh, dawuh, rojok. Tenanan lah, Raja Namrud niku memerintah memerintahkan Raja Madosi, Nabi Ibrahim di Golea itu gini temanggung mereka tulisan temanggung bersenyum orang ketemu. Golea itu gini lombok balap mereka paraan paraang paraang mangangkang dalam apa nah, pada... tak? Aku lagi cerita dialeke wong parang. Kok menayu. Repot-repot ngene modele. Aku kok dadi wedi ya dadi tanggane sampeyan. Nambe metu ngomah kaya niki menayu menayu, repot meneh iki. Gosipe kaya ngopun, aku salah sidik ngeneki iki modele ya. kaya harimau Sumatera anger modeling ngene <laughs> Tekan opo mikir dadi lali aku Para ang Wong uh, wong parang piyayi para ang, kan ngaten ya Pak Dados sing burine an dati ang ang wis mangeng-ngeng <laughs> mangeng-ngeng <gang. laughs> mangan dadi mangang wis mangeng-ngeng Prayang ora liburan kangkeng. <laughs> Apa me kita dilali? Umpetan ning para ang Nabi Ibrahim tik goleki ora ketemu. Digoleti teng masjid kauman ora kepanggih, Bu. Akhirnya ketemu lagi umpetan nang isor wit nangka nang sekrikil. Lebar kegrimisan crindil. Langsung cemplok. Cangking karo prajurite Raja Namrud, Gawa maring gone kerajaan sidang teng Raja Namrud. Eh, Ibrahim, Rungok aku ngomong, Sampen kesin jadi pelakungan curno, Karo berhala berhala patung sesembahan kan, Jenengan roja kamu ngasal nudong, Ngeteniku tau, Sanisku loh sing lampai, Dudukku loh, Kowes sing paling sengit deh, Sosa kerikil sengit karo kumungkuetok, Sengaku saiki, Loh, roja ngapunten sangat, Nek nudo tanpa bukti niku fitnah, dudukuloh sing lakoni niki sedanten. Wih, patung sing gede-dewe kan malah kalungan kampak. Cubot takonan, jangan-jangan ki mau patung sapi sing gede-dewe namwe ngamuk. Sing Cilek cilek-celek dikaprui. E. Cubot ditakoni, ngarang meni wana patung-patung ditakoni. Yore sosemaur, lakuin ngerti. Lagi patung ngomong ber aku kok kok dijaluki rezeki disembah disembayangi ki salah aku wis ngajak karo sampean mumpung tesih diparing urip ayo njur nglakon ngibata sasangan wong aku lagi belajar sarang sareng justru malah raja namrut telingakeng ngono luwi tersinggung akhirnya langsung memerintahkan prajuritnya untuk damel api unggun nabi ibrahim alaihisalam ternyata dipun hukum dengan cara dipun bakar hidup-hidup Seketika prajurit yang api unggun tentang lapangan saking gede nih genine, nih sampai geni api unggun ki mulad mulad. What is a mulad mulad? Berkobar-kobar